Tukang sound, dengarkan. Echo kurangi. Ya. Bass kurangi. Volume tambahi. Volume tambahi. Ngapunten, Pak, kula niku biasanya kelmik, Pak. Yen kurang pas sithik, kula langsung krasa, sebabnya kula be duwe mic sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isane kurang kompak, seneke pun telas. Seneke pun telas. Siap kompak, siap. Tak dongakna sing purun jawab salam kanthi kompak, muga-muga uripe berkah. Rezekine berkah. Umure tambah, rezekine tambah, bojone tambah. Bojone siji bae ya. Bu, bojo siji bae ya. Sing penting selamat dari dunia sampai akhirat. Ibu-ibu setuju mboten? Setuju? Sing kompak setuju? Aku ora wani takon karo bapak-bapak. Apa maning karo Pak Lurah ora wani. Siap kompak, siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi nikmatil imani wal islam. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadaratul mukarramin wal muhtaramin. Boten usah jajan. Ngomongane kapan? Ada yang kemana kayak Pak Lurah. Hadaratul mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para asatid maupun asatidzah, wabil khusus al mukarram Bapak Kiai Haji Ahmad Sehu SPD, al mukarram Al Ustaz Ahmad Sucipto MHG, Al Mukarram Al Ustaz Mustafa, Al Mukarram Bapak Yai Sudarmo, sedoyo ingkang tansah kawula mulyakaken. Bapak Kepala Desa Kembong Dadi yaitu Bapak Karyoto SH, sing hari ngomong semangat nemen, wah wis. Iya, semangatnya la-alaka. Semangatnya apa? La-alaka. Kepala Desa yang saya hormati, Grup Hadroh Ar-Royan yang saya banggakan, segenap panitia halal bihalal remaja Islam Cempaka Kidul dalam kurung Rijal sedaya ingkang tansah kawula banggaaken. Terakhir dumateng para bapak, para ibu, para rawuh, para sederek ingkang tansah kawula hormati. Pertama yang paling utama, marilah kita bersama-sama memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu yang telah memberikan nikmat-nikmatnya kepada kita semua, sehingga pada malam hari ini kula kali panjenengan saged sareng-sareng kempal wonten mriki dalam rangka halal bi. Muga-muga kanthi kempalipun kula lan panjenengan sedaya wonten mriki dadosaken keselamatan fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma. Sing kompak Allahumma. Kompak maning Allahumma. Oh, kudune ngotot kaya Pak Lurah. Ya ngiran-ngiran modele Pak Lurah ya. Ngotot sedelat ya Pak Lurah ya. Biasanya rekas ngotot Pak Lurah jenengan kudu kopine sing akeh. Salawat saha salam mugia katur dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita minal dzulumati ilan nur. Dumateng para bapak, para ibu ingkang tansah kawula hormati. Perkenalan rin Ibu Bu nggih. Tulung bocah-bocah aku tak mau njaluk karo panitia bocah jadi sok ning ngarep. Karena kula pengalaman panggung kaya ratusan panggung, Pak. Yen ana bocah nang ngarep pasti ruwet cewek. Yen ruwet akhire ki wong jenengane bocah tok ora duwe menyong, kaya kowe. Iya. Oh, hanya bagaimana caranya supaya anak-anak itu jangan di depan. Karena yang bocah-bocah kurang waktunya ngaji saat dia boten, Pak. Yang bocah-bocah niku ngajine ning madrasah, PAUD, TPQ dan lain-lain. Disukna ning ngarep, wong tuane nang endi disuk nang ngarep. Ki saate ngaji orang tua yang sudah dewasa. Ngoten. Pun perkenalan riyin nggih Pak Bu nggih. Nami kula Misbahuddin Bu, Pak. Saking desa Kumayun. Kumayun paham? Kumayun paham? Di sini apa ya? Ciu. Ciu. Iya wis, iya wis, iya. Ning isine ciu iya wis lho. Tapi nang kana gawe tok. Ya, sing kulakan wong mename oh. Dan wong gembung dadi ana sing kulak dean. Ya. Ya mbok yang ora weruh. Masyaallah. Tapi saniki Pak Lurah, perkembangan desa Kumayun yang sejak dulu terkenalnya dengan putihan ciu, mulane nyong mene dinae putih. Memang terkenal, tapi saat niki perubahan kakesat menaik. Contoh ngapunten, masjid teng ngriku niku wonten gangsal, Pak. Masjide gangsal. Musolae wonten 18. Wonten pinten? 18. PAUD kathah, madrasahe kathah, TPQ-ne kathah, ciune ya. Ngece ya. Terus ngisi acara malih teng TV One. TV One dua acara kan. Pagi Assalamualaikum Nusantara 3:30 pagi sampai jam 4. Tak melu takon jam 4 esuk panjenengan wis tangi apa durung? Jawab. Sing wis tangi ya akeh, sing durung tangi ya sing ngiler be. Nah, bisa ngiler si ya iya umure wis sepuh, untune ngari loro turu miring ya ngiler. Terus di TV One acara live Damai Indonesiaku jam 12:30 sampai jam 2 siang hari Sabtu dan Minggu. Hari Sabtu dan Minggu. Terus malih kula ngisi teng acara iNews TV, acaranya Cahaya Hati Indonesia. Tayang jam 12 sampai jam 2. Hari Sabtu dan Minggu durasinya 2 jam Pak Lurah, 2 jam. Tapi penceramahnya itu ada 3. Kelersan wekdal kula ngisi wingi-wingi niku sing kori dari Palestina, yang ceramah dari Kumayun Ciu, Kumayun Ciu. Ya Allah ya Rabbi. Terus nate kula ngisi malih niku acara Serambi Islami. Serambi Islami niku TVRI pusat. Ya. Dan iki alhamdulillah malam niki saged sowan kali masyarakat Gembong Dadi, muga-muga wonten manfaate. Allahumma amin ya rabbal alamin. Khusus kangge pemuda-pemudi diupayakan sing semangat ya. Semangat untuk menuju kebaikan yang lebih baik. Allahumma. Walaupun mohon maaf saya tadi bingung, kok kenapa panitia menjemput saya ndak pakai peci. Aku bingung. Oh, ora apa-apa ngarane bocah nom. Setelah sampai ke lokasi ternyata banyak anak yang tidak pakai peci, ora masalah, sing penting mengadakan pengajian bareng, pengaji bareng, pengaji itu mantap, ora apa. Nah, terkait dengan adanya acara halal bihalal, uniknya di Indonesia, Pak Bu, itu ada acara yang namanya salam-salaman secara massal setelah masuk bulan 1 Syawal. Niku hanya di Indonesia, Pak. Kalau di negara-negara Islam dunia niku boten. Setelah datangnya 1 Syawal, mereka juga bersalam-salaman. Untuk ke depan ya, ingat ya, untuk ke depan kita boten nopo-nopo, Pak. Kalau kiai ini sudah manggung, itu tidak ada acara apapun, termasuk bagi snack. Snack itu harus selesai sedoyo, sebab nanti ketika ceramah di sela-sela dengan snack itu betul dengan ceramah, Pak. Rata-rata dengan snack. Ya, ini untuk pengalaman ke depan ya, untuk pengalaman ke depan. Boten nopo-nopo, saling memberi masukan demi kebaikan. Terus boten, Bu? Iya, saling memberi masukan untuk kebaikan yang lebih baik. Nah, di Indonesia ini ada yang namanya berjabat tangan secara massal. Berjabat tangan bahasa mriki apa, Pak Bu? Eh? Salaman. Leres nggih? Salaman. Di negara-negara Timur Tengah, Pak, muslim-muslim yang ada di dunia selain Indonesia itu, apabila datangnya 1 Syawal, mereka berjabat tangan iya, salam-salaman iya, tapi hanya intern keluarga. Tetapi yang Indonesia boten, Pak. Wah, di samping intern keluarga juga untuk masyarakat umum rame, kompak. Bahkan salah satu cendekiawan muslim yang survei ke Indonesia, kok kenapa Indonesia ini tentrem ayem, gemah ripah loh jinawi, ke bahasa kene perwayangane kan? Ya. Ditinjau dari sana, oh ternyata di Indonesia ini kok kenapa kompak, NKRI ini tidak tergoyahkan, ada ormas yang besar yaitu NU dan Muhammadiyah. Ini yang melindungi ormas-ormas yang kecil, Pak. Muhammadiyah, NU langsung produk Indonesia loh, Pak. Ya, produk Indonesia. Nah, di Indonesia ini kan banyak apa ormasnya kathah, ya, rasnya banyak, kemudian agamanya juga banyak, tapi ayem tentrem. Di Timur Tengah, Pak, ormasnya mau papat, ormasnya papat, Bu. Ya Allah, nek ana tukaran terus gencatan senjata ya, kemudian perang mati akeh di Timur Tengah, Pak. Tetapi di Indonesia, muslim paling terbanyak di dunia itu di Indonesia. Mulai kita sebagai warga negara Indonesia harus bangga, Ibu nggih. Ibu nggih. Sebagai warga negara Indonesia yang muslim harus bangga. Kenapa? Karena umat Islam di dunia yang paling terbesar hanya di Indonesia. Bareng di Indonesia. Nah, patut bangga kula kalih panjenengan. Tetapi Pak Bu, Pak Lurah, ketika berjabat tangan salaman iku ora mung kudu nunggu Lebaran mawon loh ya, wis salah paham. Yang namanya berjabat tangan itu bukan pada Lebaran saja. Tetapi umat Islam dianjurkan setiap bertemu berjabat tangan, setiap bertemu berjabat tangan, karena berjabat tangan itu bisa merontokkan dosa. Merontokkan bahasa ini apa ya? Kalau orang kalau yang mikir, apa kan iso? Rontok bahasa kene apa? Ambrol. Ambrol ya, Pak, oke ya. Ambrol ya. Cocok mboten ambrol? Nah, wong salaman kuwe bisa ngambrolaken dosa. Ya. Mulane perbanyak berjabat tangan dengan sesama muslim. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Ma min muslimaini yaltaqiyani Fatasofahani illa ghufira lahuma qabla ayatafarraqa. Ora para bapak para ibu, hadis niku bahasa Arab harus diterjemahkan. Panjenengan milih pan diterjemah nganggo bahasa Inggris apa bahasa Indonesia? Jawab. Bahasa Inggris sama bahasa Indonesia? Jawab. Bahasa Inggris aku ora bisa sih. Nyong langsung nuding, Malura maju bahasa Inggris. Rong kata telung kata. Ayo ya. Bahasa Indonesia mawon nggih. Ma min muslimaini yaltaqiyani fatasafahani illa ghufira lahuma qabla ayatafarraqa. Tidaklah dari dua orang muslim yang bertemu keduanya kemudian berjabat tangan keduanya, kecuali diampunilah dosa keduanya sebelum keduanya berpisah. Artinya wong sing sering berjabat tangan itu bisa ngambrulaken dosa yang bersangkutan keduanya, ngoten nggih. Tetapi Pak Bu, perlu diketahui salaman yang paling afdol, yang paling utama itu apabila berjabat tangan disertai dengan ucapan salam. Ucapan apa? Contoh, Mas maju Mas, mene Mas, siji sampean. Ini contoh ya Pak ya. Contoh jagung, ya salaman no. Ya. Contoh salaman yang dapat pahala sekaligus dua macam apabila berjabat tangan disertai dengan ucapan salam. Sampean menjawab salam siap ya. Bisa matani sipit aja juna. Orang ya, nyem matani sipit tapi ireng waduh kan. Atau assalamualaikum. Kalau jawab diwasul mawon nggih. Waalaikumsalam. Coba ulang. Assalamualaikum. Bagus. Jadi yang jawab salam lebih baik diwasul nggih. Wasul itu artinya disambung. Waalaikumsalam. Kalau dipandang secara tajwid loh ya. Tapi seumpama ana wong sing waalaikumsalam, bener apa ora sih um? Ya bener, artinya sama-sama mendoakan keselamatan, bener. Tapi lebih baik apabila diwasol, disambung ya, waalaikumsalam. Coba bareng, assalamualaikum, jawab. Bagus, bagus. Ketika mas, ketika saya berjabat tangan dengan mas ini, saya kan mengucapkan salam nggih. Nah, yang mas dia menjawab salam oh, pahalanya langsung double lah. Siji pahala berjabat tangan, yang kedua pahala mengucapkan salam dan menjawab salam. Itu dianjurkan loh Pak. Ngoten. Tapi seumpamane ketika berjabat tangan yang kedua tidak usah mengucapkan salam oleh ya oleh sing ora oli sapa mbok lah kepriwe. Contohnya langsung cek yang orang ucapna salam ya ya. Boleh, enggak apa-apa. Monggo, pun matur nuwun nggih. Oke. Yang batik apik-apik nemen seragame sejak. Seragame apik-apik nemen wis lunas. Wis lunas. Kaya guru ngomong karo aku ya. Ya Allah ya Rabbi. Jadi yang kedua berjabat tangan tidak disertai dengan ucapan salam, itu pun sama bisa merontokkan dosa. Jika berjabat tangan sambil cium tangan, cium apa? Tangan. Kan biasanya anak yang lebih muda terhadap orang yang lebih tua, modern. Atau ya anak terhadap kedua orang tuanya, cucu terhadap mbahnya, monggo. Atau silsilah yang lebih muda terhadap silsilah yang lebih tua, monggo. Apa pernah dicontohkan Rasul? Pernah. Ketika Rasulullah SAW setelah melaksanakan sholat jamaah, kemudian berjabat tangan dengan yang di belakang jamaahnya. Nah, jamaah itu mencium tangannya Rasul. Nah, ada contohnya dari Rasulullah SAW. Ketika berjabat tangan disertai dengan cipika cipiki. Cipika cipiki paham apa ora? Cium pipi kanan kiri, pipi kanan kiri, arane cibika. Cibiki bahasa kene apa sih, Pak? Sengak, sengak. Oh, sini teman, ora apa kalem, sengak, sengok. Contohnya sengak, sengok. Nah, ki khusus lanang karo lanang, wadon karo wadon. Wadon karo lanang boleh, tapi yang mahram, ya, atau masih keluarga silakan. Tapi yang lanang wadon kudu keluarga, kudu mahram, jangan sekali-kali cium pipi kanan kiri lanang wadon. Awas, hukumnya dosa, bukan ketagihan. Iya, Bu. Bu, senakes ketuman, senakes ketuman. Ayo, alhamdulillah. Kemudian sekarang bahas salaman yang tidak benar tapi sering dilakukan oleh muslim yang ada di Indonesia, Pak. Contohnya sing ora bener nggih, ya ngademene. Ngademene. Ana wong salaman lanang wadon, kowe langsung tangane selonang ditambah selonong, bareng selonang ditambah model kaya kuwi ana apa ora? Model kaya kuwi ana apa ora? Sing langsung on lanang wadon kaya kiye, langsung cek lanang wadon langsung cek kaya kiye. Dengarkan, Pak, Bu, yang ana wong lanang wadon hari salaman langsung cek kaya kiye, terus bukan mahram, hukumnya haram, Pak. Dosa. Ya, apa? Dosa, itu tidak boleh. Nah, seumpamane wonge wis tua nemen si Om, kalau madhab Syafi'i mengatakan walaupun wong wis tua nemen, yen wong wadon tua nemen arane apa teng mriki? Nyai. Leres nyai. Bener kaya gumayun? Balik maning ya. Yen ana wong wadon tua nemen arane apa miki? Nyai. Yen ana wong lanang tua nemen arane apa gene? Kaki-kaki. Berarti sikil-sikil. Lah, bener. Memang iya kayak gue bahasannya memang. Yen wong wadon tua nemen arane nyai, yen lanang arane kaki, kaki. Ya, tengok pernah, Bu. Yen wis nyai-nyai salaman karo wong kaki-kaki kuwi ana setrume apa ora? Jawab. Lah, los. Apa? Los belum. Lah kesetrum apa-apa. Walaupun laka setrum apa-apa wis tua pada betuane, menurut madhab Syafi'i hukumnya tidak diperbolehkan. Wong sing wis tua nemen bae hukume ora oleh, apa maning sing esih nom. Tegangan masih tegangan tinggi, Pak. Orang sarapan cek, walah kesetrum kan? Tak ngono takon, ya jawab sing jujur. Siap jujur mboten, Pak? Siap jujur mboten? Siap. Siap jujur mboten, Bu? Aja sini karo kembali niki ora apa-apa iki. Tengok nah. Waktu salaman lanang wadon, contoh umur kurang lebih bocah wadon ke 30 tahun, lanangnya 35, kan isih nom. Nggih. Waktu salaman, cek salaman. Wis sing pertama pan diileng, wajahe apa bokonge? Jawab. Sing pan diileng wajahe apa bokonge? Jawab. Oh, wajahe. Bener gak dijawab bae, ora usah pirang-pirang. Ya memang iya, Pak. Ketika berjabat tangan langsung lanang wadon, kowe pertama yang dipandang apa? Wajahnya. Ketika memandang wajah, setan dia masuk, Pak. Rek, masuk. Ning sing wadon masuk maring ning wong lanang. Barang masuk ketika berjabat tangan, apa setan ngomongnya? Setan ngomongnya kayak dia, "Us, matanya indah sekali bagaikan bintang," padahal anak matanya apa? Wus, pipinya menter-menter padahal ireng. Iya. Wah, wajahnya bagaikan bulan purnama padahal kusut. Karena niki anak rayuannya setan. Setan ngomong kayak gue, ih, wajahnya bagaikan rembulan, matanya bagaikan bintang. Si ngomong sinten? Si ngomong sinten? Berarti aku. Woi. Oh. Saya ini penyambung lidahnya setan ngono wis. Setelah berjabat tangan otomatis kan liwat to nggih. Sawise liwat ngadep buri, wis sing padileng apane? Bokonge. Apa? Bokonge, setan nemplok ning bokong. Wah, kaya setane ngomong, wah, bokonge apik nemen, mlakune nggone irama 150, 150, 150. Wah, padahal woe gembrot. Ya, karena apa? Setan langsung masuk ke situ. Mulane hati-hati ya, Ibu ya. Yen lanang wadon ari salaman, mohon maaf, kayak ki bae, deleng mene oh. Wih, deleng mene. Yen lanang wadon yang bukan mahram, ya berjalan nom-nom ya, wari salaman cukup seperti ini. Ini kebiasaan umat Islam yang ada di Indonesia. Begini. Terus ora usah diperekna, perekna kayak dia utak-utik ora usah. Ora usah merak utak-utik ora usah. Ya. Secara kejauhan mawon kados niki. Yang penting dari pihak lelakinya siap meminta maaf dan memaafkan, dari pihak perempuannya siap meminta maaf dan memaafkan, itu pun cukup bisa menjadikan dosa itu hancur, ambrol. Ora usah kudu sentuhan kulit. Ki yang salaman wadon karo lanang, yang ngomong krungu apa ora sih? Oh ya wis. Ki belajar ngomong maning kaya Pak Lurah. Pasti ngiler yakin. Bon. Terus selanjutnya salaman yang tidak dibenarkan secara agama. Ketika berjabat tangan sambil meremas. Meremas bahasa kene apa, Pak Bu? Meremas bahasa kene apa? Jawab. Gremet. Bener, Pak? Sing biasa gremet wong lanang apa wong wadon? Jawab. Sing biasa gremet wong wadon apa wong lanang? Jare wong wadon muni wong lanang, jare wong lanang muni wong wadon. Oh, berarti remet-remetan. Masya Allah. Oh, dengarkan Pak Bu, ketika ada orang berjabat tangan sambil meremas, gremet, terus wong sing diremet ke orang itu, ya jengkel, bukan merontokkan dosa, justru bikin dosa. Terus mboten? Temu-temu ke? Woi wong-wong sing tukang remet, mandek saat kiye, karena sing diremet bukan ora ridho, jengkel, malah bikin dosa. Ana wong alasane ngono nggih Pak. Kenya bisa ngremet om hari salaman sebab kenya dosane akeh nemen. Dadi hari salaman karo tek gremet omen dosane nyong ambrul. Ke wong salah paham. Kaderan dosa ke bisa ambrul nggo remedan kayak kerupuk. Kan boten. Artinya dosa bisa ambrol, bisa rontok karena keduanya siap meminta maaf dan memaafkan. Ini orang mau ikut remedan Pak. Teman-teman ya Bu ya. Bu. Hei. Sing wis biasa gremet mari ya. Pak, jenengan sing biasa gremet ya mari oh ya kowe. Bukan sakit orang yang diremas yang menjadikan tidak ridho, nah malah bikin dosa. Ngoten. Bon. Selanjutnya berjabat tangan yang tidak dibenarkan. Contoh yang ada meneh, waktu salaman sambil kayak utik. Model kayak itu anak ora. Model kayak itu anak ora. Di wonge. Wonge ndi? Nang kene laka. Ya Bu ya. Anak salaman kok ngono utik. Tujuannya pan apa kowe, Pak? Tujuannya pan apa? Yen ana salaman garuk-garuk telapak tangan ngutik-ngutik tujuannya pan apa? Naik kode alam. Ya. Kalau ada orang berjabat tangan sambil garuk-garuk telapak tangan, tidak sampai bikin dosa orang sih. Tidak sampai bikin dosa dan juga tidak sampai merontokkan dosa. Kenapa? Di dalamnya itu ada unsur percandaan, guyonan. Biasanya teman akrab atau teman akrab loh, Pak. Ya, teman akrab dengan teman akrab. Ya ora akrab ora mungkin pas salaman garuk-garuk, ora mungkin. Contoh, aku tekan ini ke Bung Dadi, cek kutik kutik kutik, cek kutik kutik, ada tapuk pisan. Nah, terus apa malih sing salah, Pak? Dan temu terakhir. Ketika berjabat tangan sambil cipika-cipiki, tapi yang bukan mahram. Ya biasanya ngoten loh, Pak, Bu. Mohon maaf, Pak Lurah. Ya biasanya di kantor-kantor akeh loh. Bener. Kulo kan sering ngisi, Pak, di kantor-kantor kepala dinas. Lah niku kulo niku banyak temen di kepala dinas. Ya, banyak temen di Pemda. Nah, kowe nang kantor-kantor kadang ari salaman, aku pernah ya pengisi acara halal bihalal. Ana bocah wadon karo wong lanang, ya wong lanang. Dia temen akrab, bu apa kan beli paham ya, Pak, ya. Barang teka langsung jabat tangan dikep, Pak. Bahasa kene dikep ya piye? Ngerangkul cipika cipiki. Padahal dia nang pinggir, Pak. Cipika cipiki. Eh, barang giliran ajung nyong, aku ora dijakaya kuwe. Wis yo keserian kok dene. Keserian kudu. Artinya begini, ketika sampai di saya pun itu kan ada etika-etika tata cara agama, ya. Orang only lanang wadon yang bukan mahram salaman sambil apa namanya, cipika cipiki, cium pipi kanan kiri, itu mboten angsal, Pak. Muga-muga dosa kula kali panjenengan semakin berkurang dan semakin berkurang. Allahumma. Sing kompak Allahumma. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Kullu bani Adam khata'un wa khairul khata'ina tawwabun." Setiap manusia, setiap anak Adam punya salah. Dan sebaik-baik orang yang punya salah at-tawwabun, bertaubat. Bertaubat, ngoten. Orang hidup banyak dosanya. Nah, cepat-cepatlah bertaubat. Mumpung hidup di alam dunia, nanti matinya tidak disiksa. Sholatullah salamullah bareng ala Toha. Mana ya? Sholatullah salamullah billah. Sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Orang hidup harus ibadah, melaksanakan perintah Allah supaya selamat di dunia juga selamat di akhiratnya. Monggo dilanjutkan kali hadro, tapi durasi lagunya yang jangan panjang ya. Ayo dimulai. مولاي صل على حبيبك المصطفى، سلم يا ربي على نبيك المجتبى، سلم يا ربي على نبيك المجتبى. مولاي صل على حبيبك المصطفى، سلم يا ربي على نبيك المجتبى، سلم يا ربي على حبيبك المجتبى. وانزلا محمد أبا بكر بصدق خير سيدك سيدك. المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى. Salli ala Muhammad. Hubungan dosa itu ada dua, Pak Bu. Niki pinten, Bu? Pak niki pinten, Pak? Niki. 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 Wis awas lho ya. Wis awas. Hubungan dosa itu ada dua, Pak. Pertama vertikal, yang kedua horizontal. Pertama hubungan dosa antara manusia dengan Allah. Contoh, ana wong Islam tak Islam, KTP-ne Islam, buku nikahe, pelaksanaan nikahe secara, tapi orang gelem sholat, model kayak itu ana apa ora? Ana? Nang gumoyungnya ana, nang kene ana. Berarti turun-turunan. Ya Allah. Ana maning? Wong Islam tak Islam, KTP-ne Islam, nikahnya secara Islam, tapi orang gelem puasa Ramadan. Model kayak itu anak apa ora? Jawab. Oke. Ya kita kali ini rata ya. Ya. Kowe hubungannya langsung karo Gusti Allah, Bapak. Hubungannya langsung karo Gusti Allah. Kalau kita punya dosa, dianjurkan cepet-cepet bertaubat, cepet-cepet jaluk pangampura maring Gusti Allah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Mohon maaf Pak Bu, suaranya kula niku lumayan. Ora kaya korine. Korine sinten wau? Sing kori sinten wau? Oh, wus. Iya sejen kori karo tukang ceramah kan suara apik kori pasti. Ya. Kula niku nate ngoten lho ya. Pas kula ajeng ngisi pengaosan luar kota, Batang ya, ketika di Batang, we bekto apa? Kori dari sini, dari Tegal. Nang perjalanan kita takut nih Pak. Ustaz, bisa ente suaranya kayak mabik namun kinclong keprimen resep ndre. Kenyong dina. Ustaz jawab ngoten, Pak Yai, kula niki cara ngrawate ngoten. Kula doyan gorengan ta doyan. Tapi mboten kakean kula mangan gorengan. Sebabnya dadekaken serak. Oh, kaya kuwe ya. Iya, pantesan suarane ki kinclong. Tapi yang kula Pak Bu tukang ceramah beda Bu. Sing penting metu suarane ya alhamdulillah. Terus tergantung panitiane dong nyiapna nyong makanannya apa. Yang panitia menyediakan untuk saya gembus goreng ya jel, tempe goreng jel, iwak goreng jel, penggorengan. Penggorengannya alok dong. Jadi suaranya lumayan ngantok ya. Sing penting paham nggih. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Dan bersegeralah kalian kepada ampunan dari Tuhan kalian. Ya, dan kepada surga yang luasnya seluas langit dan bumi. Uiddat lil muttaqin, dipersiapkan atau disediakan bagi orang-orang yang takwa. Muga-muga termasuk kula kali panjenengan. Allahumma sing kompak Allahumma ya rabbal alamin. Dadi sing jenenge surga ngoten Pak Bu. Surga kiye luasnya bagaikan langit dan bumi itu disambung. Ini dalam kitab tafsir Jalalain. Bahwa surga dan surga ini luasnya bagaikan bumi dan langit disambung. Us ombok nemen Pak Bu. Insya Allah muga-muga termasuk kula kali panjenengan akhirnya masuk surga. Allahumma ya rabbal alamin. Ngoten. Bon. Yen duwe dosa gon cepet-cepet njaluk pangapura maring Gusti Allah. Kenapa? Barangkali meninggal dunia belum bertaubat menjadikan siksaan alam kubur sangat luar biasa, Pak Bu. Tetapi ketika meninggal dunia sudah bertaubat, insya Allah dosanya akan rontok sedoyo, kemudian masuk ke alam kubur mendapatkan nikmat kubur. Alhamdulillah. Terus nopo malih? Allah ini cinta ya terhadap pendosa-pendosa yang bertaubat. Ingat, terhadap pendosa-pendosa tapi tobat, bahkan langsung dipanggil oleh Allah, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha asa rabbukum ayyukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar. Wahai orang-orang yang beriman, tobatlah kalian kepada Allah dengan taubat yang sebenar-benarnya, taubat yang semurni-murninya. Asa rabbukum ayyukaffira ankum sayyi'atikum. Mudah-mudahan Tuhan kalian mengampuni kesalahan-kesalahan kalian dan memasukkan kalian ke surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Jadi, kula kali panjenengan mohon maaf nggih, aja sing ina maring wong sing ora apik ya Pak ya. Ya Bu ya. Ya Bu ya. Bu. Hoi. Rungokno. Krungu apa ora? Aja sokan moyoki wong sing perbuatan ora apik ya. Tapi mendoakan. Apa? Mendoakan. Contoh mohon maaf niki nggih. Wong sing wadon ora apik contone wong wadon PSK. Mohon maaf sanget patak terang maksudnya. Kulo kali panjenengan jangan sampai merendahkan wong wadon sing tukang kaya kae menghibur wong lanang-lanang, jangan. Jadi jangan benci. Kalau benci dengan perbuatannya iya, supaya kita jangan sampai ikut-ikutan, tapi jangan benci orangnya. Kalau bisa didongaken, ya Allah, muga-muga wong kae kembali ke jalan yang benar, dongaken. Sebabnya rata-rata Pak kita. Rata-rata wong-wong sing perbuatane ora apik, ndeleng maring pengajian kaya kiye Ibu, ndeleng maring wong-wong sing pada mangkat pengajian, atine seneng kok ora. Seneng wong-wong sing walaupun perbuatan ora apik ndeleng kaya seneng. Ya. Melihat kita orang yang ahli ibadah, ahli ngaji, ahli sholat, mereka dengan hati yang senang. Ya Allah, nyong ta ora bisa burung bisa kaya kaya, kayak gelem ngaji nyong perbuatannya kaya ki ora apik. Lah, kepoko nyong kaya kiye bisa jadi kados niku. Ya. Tetapi kula kali panjenengan sing biasa ngaji, kadang melihat wong-wong sing perbuatan ora apik menghina, merendahkan. Aslinya jangan, Pak Bu. Kalau benci terhadap perbuatannya, oke, bener, supaya kita jangan sampai mengikuti. Tapi kalau merendahkan orang tersebut, nggak bener. Kudune didongakna ya Pak ya. Muga-muga ya Allah, wong sing perbuatane kaya kae muga-muga sadar kembali ke jalan yang benar yang diridhoi oleh Allah. Seperti halnya ngoten Pak, ceramah Gus Miftah lho. Kan yang klub malam ya, diskotik, pakai sing remeng-remeng. Contoh ini Tegal sing remeng-remeng peleman. Bisa ning ati. Engko dingin. Ya, contohnya Tegal kemien peleman, Gang Sempit, Karanggonda. Dan ora apal, Pak Lurah, apal Pak Lurah. Iya, bisa ngapal. Kulo sering ngisi di pengajian teng mriku. Karanggonda PLN kulo sering ngisi teng mriku. Terus di peleman mriku kulo ngaji teng mriku. Diundang malah 3 DPR dateng, termasuk DPR KSI Pusat RI Aryani niku hadir, sing PKS juga hadir. Nah, ngaji teng mriku orang darani mana-mana apa sih. Nah, ngaten nggih. Datangnya 1 Syawal ya, kowe saling maaf memaafkan, termasuk wargane Pak Lurah. Posisi Pak Lurah mau ngotot-ngotot kayak kae, tujuannya insya Allah orang karena kebencian, tapi supaya warganya itu mengerti. Mengerti. Yang ngerti Pak Lurah iki kaya mumboran, was. Pentolan Pak Lurah ki, bisa ngeden-ngeden kaya kae, ngentut lah. Ya. Tapi tujuannya aku yakin ya, saya ini husnudon. Tujuannya Pak Lurah itu bukan untuk kebencian yang disampaikan kepada masyarakat, tapi supaya masyarakat mengerti, jangan sampai suudon dengan pemerintah. Bagus Pak Lurah, saya dukung. Karena akeh wong sing kadang manut salah pengertian maring pemerintah loh ya. Anak karena saking ora ngerti ini, tapi setelah diterangkan oleh Pak Lurah begini, nah nembe ngerti, alhamdulillah, saling maaf memaafkan. Tak perlu takon Pak Bu, waktu ini Lebaran ya 1 Syawal ya intern keluarga ke sing lanang karo sing wadon. Tak perlu takon wingi sing njaluk pangapura sing wadon dhisit apa sing lanang? Jawab. Wingi sing njaluk pangapura sing wadon dhisit apa sing lanang? Jawab. Susu ngotot ngene dhisit. Pak Lurah ngotot arep nyong ya bener ngotot. Ngotot. Mulane nyong ngotot ora banyune Pak Lurah kan lakon iki. Ringokna kuping jengget. Iki Pak Lurah ora kuping jengget, nyong anjo kaya aku. Aslinya Pak Bu, mana-mana yang bikin salah itu dianjurkan untuk meminta maaf terlebih dahulu. Tidak melihat suami kek, istri kek, teke kek, ora urusan. Yang wong lanang pasangane endi-endi sing gawe salah dhisit, ora ndeleng sing wadon, ora ndeleng sing lanang, dianjurkan secara agama gon cepet-cepet njaluk pangampura dhisit. Seumpamane, ya ta seumpamane, tapi kudu wong kene kudu ya. Seumpamane ana wong lanang sering menyakiti wong wadon terus bolak-balik bolak-balik. Bu. Weh. Bu. Ya disakiti kane wong lanang sakit apa ora? Jawab. Sakit apa? Sakit hati. Yang sakit hati sakitnya di mana? Di sini. Di sini, Pak. Sakit hati nang kene. Sakit hati di sini. Di sini. Ya, dianjurkan yang meminta maaf itu siapa dulu? Kalau memang wong lanang bikin salah bolak-balik, wong lanang njaluk pangapura maring wong wadon. Ya, tapi yen ana terusane Pak, jenengan kene ora disit ayem. Ya, tapi ana terusane. Yen seumpama dalam rumah tangga itu enjoy saja. Laka masalah, ketika masalah cilik bisa diselesaikan dengan cara yang bijaksana, maka ya sing luwih apik jaluk pangampura dhisit wong wadon. Krungu? Wah, wong wadon. Alasannya apa sih Om? Alasannya lho Bu, kok kenapa seorang istri meminta maaf terlebih dahulu terhadap suami? Alasan yang pertama adalah kadang wong wadon ari dikongkon kaning sing lanang creng bareng creng maning creng. Wah, bener ora sih Pak? Bener ora Bu? Bener, bener nyane bener ya. Nah, mulane Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, khairun nisa'i man tasurruka idza absarta wa tuti'uka idza amarta. Sebaik-baik seorang istri adalah ya orang yang bikin hatimu senang ketika engkau memandangnya. Pertama gitu. Jadi wong wadon, Bu, kiri ngokena, Bu. Hei, Bu, kupingnya jengget. Jadi wong wadon, kaya didelengake wong lanang, kowe atine supaya wong lanang seneng kowe keprimen. Aja wong wadon didelengake wong lanang, raine perengat ditambah, perengut, pendelak ditambah, pendelik, lerak ditambah, lerak sing dadi wong lanang delengake kaya songkan kok. Kuwi jengkel kan Pak Lurah? Sungkan, tapi kudu wong wadon kene. Yen wong wadon kene dideleng sing lanang, atine seneng sing lanang. Allahumma amin. Sing nomor kali. Wa tuti'uka idza amarta. Taat kepadamu apabila engkau memerintahkannya. Artine dadi wong wadon asline kowe kon taat maring perintah wong lanang. Tapi mohon maaf Pak, walaupun wong wadon wajib taat maring perintah wong lanang, tapi perintah sing apik-apik ya Bu ya. Sing apik-apik ya Bu ya. Yen ana wong lanang perintah maring wong wadon hal-hal yang tidak baik, istri hukumnya wajib menolak. Tetapi tolakannya dengan yang halus. Sing halus wonten etikane, aja gentak-gentak maring wong lanang. Ngoten. Terus wong lanang, Pak, kita ngerti kabeh wadon karo lanangnya ya. Terus wong lanang ya deleng keadaan oh, Pak. Kan perintah wong wadon. Ya wong wadon lagi kesel, ya harus deleng bae endah istirahat. Soalnya ini lagi kesel diperintah bae montang-manting, anak sakit-sakite, wong lanang sing repot juga, Pak. Ya. Yen ana wong wadon lagi kesel, deleng bae endah istirahat. Tapi yen wong wadon lagi nganggur, diperintah dening sing lanang nurut. Contoh ngono, Bu, baik kawetna kopi meneh nurut, layani seorang suami itu nilainya ibadah. Bareng ibadah. Tadi seumpamane maning, wong lanang perintah sing apik-apik, nurut tak nurut ngono. Ya karena rumah tangga nasib-nasiban ya Pak ya. Nggih Pak. Bu. Rumah tangga nasib-nasiban. Kadang sing lanang wong eman nemen tanggung jawab maring sing wadon maring keluarga. Ternyata punya istri orangnya bawel, cerewet, ya, rewel, wah nemen. Model kayak gue anak apa ora Pak? Oke, lho. Tapi anak maning lho ya, sing wadon wonge solihah Bu, sing wadon wonge nurut nemen karo sing lanang. Ternyata sing lanang wonge kereng pelit nemen. Model kaya anak apa ora Bu? Ana ndi wonge? Ah, nek laka. Nah kene ta laka. Yen wong gembong dadi insyaallah wong apik-apik kabeh. Allahumma gembong dadi di. Simpan lawan sapa? Yo gembayin wong telu meneh remek kok. Wis. Ya. Contone ngoten. Pas oli wong wadon wonge rewel. Arane rejeki lho, Pak. Yen ana wong wadon rewel, pantes, Pak, pantes. Yen ana wong lanang rewel, kurang pantes. Ya, terus mboten, Bu? Yen ana wong wadon rewel, pantes. Wong wadon nang cangkeme loro. Kan wonge loro. Yo jare wadon cangkeme loro rasa ngomong arte. Oh. Ya. Yen seumpama Pak duwe bojo wonge rewel, bojone ora masalah ya Bu ya. Bu. Rewel-rewel bojone dhewek ya Bu ya. Rewel tapi eman ya. Nyatane sing lanang pakaiane kotor ben dikumbah. Sing lanang pandaharan ya disiapna. Sing lanang kepengin wedang ya digodhongna wedang. Walaupun rewel tapi eman. Emanang rewel. Pak, ya tak naik resep Pak. Seumpama duwe bojo rewel, tak naik resep, tak naik ngerti ya ngono. Cara ngadepane kaya piye? Cara ngadepine kaya piye? Seumpama si wadon ngomong si wadon sing lanang, cara ngadepine bone biasa bae, aja jengkel. Yen biasa udut karo udut bae, wah, apa. Yen anak kopi karo ngopi trekak telem-klak on dia temen seorang ngomong. Si wadon ngomong tak tung meneng bae sing dadi wong lanang. Lah etung-etung ngrungokna radio. Kok dia iya Pak digawe mumet temen lho. Corona durung entek kok. Si vaksin terus, kula vaksin 3 kali manura. Yen vaksin kula niku setelah bupati, wah, di rumah sakit dulu. Ya sebelum kepala-kepala KUA pada vaksin, belum pun vaksin. Atas nama tokoh agama Kabupaten Tegal divaksin terlebih dahulu karena memang banyak tamunya. Ngoten. Nah, orang kaya kuwe sing wadon ari jengkel kebablas ari ngomong, sing lanang ngomong sak kecap, sing wadon 10 kecap. Sing lanang ngomong 2 kecap, sing wadon 20 kecap. Perbandingannya 1 dengan 10. Kowe pas lagi jengkel loh. Ya, dia lagi jengkel orang ngomong kayak kayak mendu. Sing lanang dia mikir loh, Pak. Jadi sing wadon lagi jengkel jadi perintah, padahal apa? Barang kaya kuwe, sing lanang kelalen. Sing wadon lagi jengkel emosi, sing lanang perintah, perintah ngono, Bu. Awek wedokmu. Bune ngundang oh, bune apa? Ngundang gawekna wedang dua kata oh. Gawekna wedang dua kata kan? Ibune kan ngundang. Karena posisi lagi emosi ngomongin ngomong apa Pak? Nyong kon gawe dan sampean, kajaran aku babune sampean, pembantune sampean. Ki nyong bojone sampean kok ketemune pada gawe gedene. Sampean tak enak kok dadi wong lanang perintah tok kaya kowe. Ora ngerti pegaweane wong wadon pirang-pirang. Esuk-esuk ngumbahi piring, ngumbahi pakaian. Gurung awan sakitik nyosoni bocah, gurung sampean njaluk noso. Sampean tak enak kok dadi wong lanang perintah tok kaya kowe, wong lanang model. Niki ngomongnya pirang, Pak? Niki nyong ngomongnya pirang. Nyong kan kereta pun dihitung. Ngomongnya pirang niki. Kelalen, aku kon ngulang tuh kayak orang bisa. Kita samoni-moni. Yang lagi jengkel ari ngomong grodot nemen kayak mercon rentengan, Pak. Yang lagi jengkel ngomongnya runtungan nemen kayak sepur liwat. Kita wong wadon kana Pak Amerika kudu wadon kene kudu wong wadon kene ta alhamdulillah ya. Masya Allah. Pun tak melu takon Pak Bu. Pada wingi, ki wingi 1 Syawal ya. Kowe waktu njaluk pangampura, nggih. Enak cara-cara tradisi Jawa, Pak. Tradisi Jawa ngoten. Biasane sing lanang nang dhuwur nang kursi kaya kiye. Terus sing wadon nang ngisor, cium tangan. Ya sing dadi wong lanang kudune ngerti yen pan cium tangane bukan kotor wis dingin, bukan ana tembeleke. Tembeleke dheweke kena banyak, ora apa-apa tembelek surga, tembelek surga. Carane kaya iki cium tangan. Sawise cium tangan, ya sing lanang Pak nyekel pundake ngono dengan mesra. Aja pundak sing wadon teplak ngono dengan mesra. Terus sing wadon yen bisa, nggone bahasa kromo yen bisa. Ya tradisi Jawa lho ya. Ngomongnya ngono kiri ngomongna Bu, ngotot ngarep, bahkan umure nyandak. Salaman Pak, Pak. Kula nyuwun pangapunten kali panjenengan nggih, mbok menawa kesalahan kula niku kathah, kelepatan kula kathah nggih. Sepindah malih kula nyuwun pangapunten, Pak. Sing lanang jawab, "Oh iya Bu, tak ampura." Sebalike bukan wong lanang akeh salah karo wong wadon, yen njaluk pangampura ya Bu ya. Ibune jawab, "Iya Pak, sami-sami." Alhamdulillah. 00 tak melu takon wingi kaya gua apa ora jawab. Ora. Tak melu takon. Biasane wong wadon nang dhuwur apa nang ngisor? Jawab. Jawab. Biasane wong wadon nang dhuwur apa nang ngisor? Oh, nacak dhuwur oh, action. Oh. Ya, cara yang kedua. Cara yang kedua nggih, wau kan cara pertama. Cara sing kedua kowe ora muni nang ngisor bapak pada bayo. Jagong kursi pada bayo dia. Kaya only ora apa. Jagong bareng kaya kiye, terus orang bahasa-bahasanan. Bahasa ngoko. Contohnya ngono, jeko. Lu api kita memang sing lanang dicium tangane, sumpamane ora iki sumpamane, ngok sing penting sing lanang rito, sing wadon rito. Sing wadon ngomong ngono, Mas, Mas, sing nom sih ya. Bukan aku salah akeh karo jenengan, aku njaluk pangampurane ya Mas ya. Sing lanang jawab, "Iya." Semono uga aku dadi wong lanang, bukan akeh salah karo sampean, njaluk pangampurane ya Bu ya. Nggih Mas, sami-sami. Wis, beres. Mboten napa-napa. Ya, ayo hadro, mulai siap. عليك صلى الله يا خير خلق الله عليك صلى الله يا خير خلق الله. Ya إلى داري وقم بالأسرار جئنا إلى داري وقم بالأسرار ما غاب ما والله آي والله ما غاب ما صلى الله يا خير خلق الله والآل والأصحاب بآل الله والآل والأصحاب بآل الله والآل يا خير خلق الله. Sallu ala Muhammad. Kemudian langkah yang istri sudah saling maaf memaafkan. Kemudian langkah yang kedua adalah anak bersilaturahim terhadap kedua orang tuanya. Seumpama wong tuane niku taksik anu sugeng sedaya nggih, terus kumpul satu rumah ya, anak teka maring wong tua njaluk paham kurang. Seumpamane pas teka kumpul ya, sing pertama dijaluki pangampura bapaknya apa ibune? Jawab. Ibune, bener ibune dhisik. Nah, seumpamane bapak karo ibune kumpul satu rumah. Tapi seumpamane wis cerai, bapakne omahe berat karo anake, ya ning bapakne dhisit ora masalah. Sawise ning bapakne baru ning mama, ora apa-apa karena yang paling terdekat adalah bapak. Seumpamane maning barang pas tekan ning omah piye, ternyata anak bapakne tok, mamane lagi belanja atau lagi silaturahmi maring tanggane, ya njaluk ning pangapura bapakne dhisit ora masalah. Ya ora masalah. Tetapi yang kumpul bapak karo mama, yang didahulukan adalah mama alias ibu. Alasannya nopo? Wonten alasan lho, Pak. Merawat anak niki sing paling repot adalah ibu, bukan bapak. Ada tiga hal yang seorang suami tidak akan mungkin bisa melakukannya, hanya seorang istri. Pertama, mengandung. Sing ngandung wong lanang apa wong wadon? Jawab. Sing ngandung lanang apa wadon? Jawab. Wong lanang tak pintere. Pintere. Kowe, kowe kan kerja sama yang baik kok. Wong lanang tak pintere golek nafkah, ya kowe kok pintere kowe. Yang pertama mengandung, yang kedua melahirkan, yang ketiga menyusui. Tiga hal inilah yang seorang suami tidak akan mungkin bisa mengerjakan. Pertama, waktu ngandung, tak nurut takon Bu, jawabannya sih jujur. Waktu ngandung repot boten Bu? Hei, waktu ngandung repot boten? Repot. Kandungan esi muda si nomnya. Kan anak istilah si monine nyidam, leres boten? Nyidam, leres nggih. Ya nyidam muntah-muntah boten Bu? Muntah-muntah. Kadang ngono ya, mambu jangan ora cocok mutah, mambu iwak mutah, mambu gorengan sing ora cocok mutah. Aneh mambu keleke sing lanang ora mutah ngono lho. Ya barang kaya kowe ngomong Pak kelek sijine ndi? Oke, ya terus nah. Oh, kowe arane nyidam kelek. Masya Allah. Terus ketika kandungan sudah membesar, ya kurang lebih 9 bulan, ana wong cilik bayine loro, arane apa bayi loro? Arane apa, Pak? Kembar. Wong cilik bayine kembar, Masya Allah. Hari mlaku karo ndegek ekong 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 ekong. Hari pan jagong gampang, giliran pan manjat terkeyang. Repot boten, Bu? Repot. Digawa melumah, bahasa wetane melumah kowe bahasa kene apa, ngablang. Ngablang atang-atang ya bahasa kene ya. Digawa ngablang ngablang atang-atang kayak ketindihan tumpeng. Digawa miring blurut, yo mikir digawa kemurem munyem dia. Repot boten, Bu? Repot, Masya Allah. Terus yang kedua, ketika melahirkan. Waktu melahirkan itu taruhan nyawa mati urip waktu lahiran. Seumpama ana wong wadon ya meninggal dalam keadaan melahirkan, aja khawatir loh, Bu, pahalanya mati syahid akhirat tuh. Ya, aja wedi-wedi ya, Bu, ya. Yen ana wong melahirkan terus meninggal dunia, mati, mati ini mati syahid, Bu. Dengan catatan adalah beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mati ini mati syahid, si pahalanya apa nemen, Masya Allah. Tak cerita deh, ana wong lanang, nah kayak mana mun kalau si wadon pan lahiran dipapiri terus loh, Bu, dipapiri terus, bahkan si wadon ngeden rewangi ngeden. Iya, Bu, contohnya pas lagi nang rumah sakit lahirannya ya, wes sing lanang bapiri terus karo donga. Barang pan lahiran tangane si lanang dicekel ditenteng nemen ngono, ngedene kaya kiye. Bisa aku ngerti, aku pernah ngindung sih. Ngindung, yang bojone dhewe. Sing lanang rewangi ngeden, Pak. Sing wadon ngeden maneh. Sing lanang rewangi ngeden. Sing wadon ngeden metune bayi, ngetoknane bayi, sing lanang ngeden metune entut. Masyaallah ya. Saking melase karo si wadon. Tetapi, Pak, Bu, ngapunten, yang namanya cinta sayang terhadap istri itu ora muni kudu lahiran batir itu ora. Ya, sing penting memberi apa setiap hari eman cukup. Alhamdulillah. Oh, terusnya apa? Ya ketika menyusui, apa? Menyusui. Sing menyusui wadon apa lanang, Bu? Wadon. Sing lanang sing duwe susu apa ora duwe? Aku ben duwe susu, duwe ya. Tapi susune cilik, Pak. Ora bisa metu banyu. Giliran metu banyu keringet toh, ya. Giliran metu banyu apa? Keringet. Keringet rasanya apa? Oh, berarti wis rasa. Masya Allah, nggih. Niku. Waktu menyusui luar biasa ibune. Bengi-bengi ora bisa turu, anaknya nangis terus, kudune disosoni. Susu yang paling praktis untuk anaknya adalah susu ibu. ASI, air susu ibu. Ya. Mulanya air susu ibu ini paling bagus untuk anaknya. Walaupun boleh pakai susu-susu yang lain. Contohnya SGM niku oli loh ya. Oli, Pak, Bu. Nah, contohnya yang ada mene, yang ada mene. Ya susu SGM, contohnya. Terus diaduk, diober dari banyu nggih, dari banyu. Ya dari banyu terus ketendang, mawur napa mboten? Mawur nggih. Tapi susu ibu digawa montang manting melayu be ora mawur-mawur. Terus mboten? Digawa miring ora bakal tumplak, padahal lah ketutupe. Ana tutupe apa ora? Bakal. Rasanya anget terus, padahal ora dinget. Yang dinget itu comong. Ya, comong. Inilah kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menciptakan seorang istri, seorang perempuan yang bisa untuk menyusui anaknya. Alhamdulillah. Ketika bersilaturahim saling maaf memaafkan. Anak jaluk pangampura maring wong tua. Ringokna bocah nom-nom, ringokna ya. Aja wani-wani karo wong tua. Dongane wong tua ke mandi. Ya. Aja wani-wani karo wong tua nggih. Sebab dongane wong tua apa miki? Mandi. Dongakna apik atau ora apik cespleng, Pak, hati-hati anak-anak. Ya. Wajib ngormati maring wong tua. Pinter kaya ngapa? Oh ini duitnya akeh kaya ngapa? Jangan sekali-kali merendahkan maring wong tua, ngeremehkan maring wong tua, durhaka maring wong tua, bisa bahaya nanti akhirnya. Digawe wong uripe sugih nemen karo wong tua ngina, pakai ngina, uripe ora bakal tenang, Pak. Ora bakal tenang. Samono sugih bae uripe ora bakal tenang, apa maning dadi wong sing lar. Wis larat wani karo wong tua, Masya Allah. Urip sengsara dunia akhirat. Mulane pemuda-pemudi ini yang mengadakan acara halal bihalal ya, aja wani karo wong tua ya. Bakti maring wong tua. Terus wonten unggah ungguhe karo wong sing luwih tua. Ana apa unggah ungguhe maring wong sing luwih tua, bagus niku. Ngoten. Kemudian saling maaf memaafkan terhadap kanca batir. Hubungan dosa yang kedua adalah hubungan dosa antara manusia dengan manusia. Ini kadang sulit loh. Ana wong ora gelem ngampura karo wong lho, Pak. Wonten mboten? Wonten. Ya Allah. Asline Pak ringokna nggih, Bu. Yen wong gelem ngampura maring kesalahane wong liya, balasane Gusti Allah luar biasa. Kepengin ngertos napa mboten? Kepengin ngertos napa mboten? Wong sing gelem ngampura maring kesalahane wong liya, siji, dengarkan, bakal dibales oleh Allah masuk surga. Allahumma. Yen muslim, muslimah. Sing nomor loro bakal diringankan hisabnya nanti di hari kiamat. Sing nomor telu bakal dimuliakan dari Gusti Allah, khusus bagi orang-orang yang mau memaafkan, ngampura maring kesalahane wong liya. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda dalam kitab Mukhtarul Ahadits, salasun man kunna fihi hasabahullahu hisaban yasira wa adkhalahul jannata tu'ti man haramaka wa tasilu man qata'aka wa ta'fu amman zalamaka. Ada tiga golongan. Barang siapa yang ketiganya dalam dirinya, maka Allah pertama akan meringankan hisabnya. Amin Allahumma. Sing nomor kali akan memasukkan ke surganya. Pertama ya, tu'ti man haramaka. Mau memberi terhadap orang yang tidak mau memberimu. Artinya gelem naik maring wong sing ora tau naik panjenengan. Repot mboten? Susah mboten? Gelem naik maring wong sing ora tau naik jenengan. Mulane diupayakan, Pak, ya naik sesuatu terhadap orang lain jangan ingin dibalas. Yang balas Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan ibu ora kenal. Bu, ya, ya naik karo tanggane, naik karo kancane, naik jangan panganan apa bae. Baca niat gentenan ari naik ora kenal. Kupingnya dicengjet toh. Ya naik jangan naik panganan karo wong niate gentenan. Kowe yen ora dinaikkan otomatis grundel. Leres mboten? Wong aparane ora gentenan. Ngosrit naik mana kok barang dhewe mangan enak-enak ora rasa. Lha bocah parane ora gentenan. Mulai kan grundel. Kenapa? Ketika memberikan sesuatu itu bukan karena Allah, tapi naik maring wong liya karena Allah. Dibales ya monggo, ora dibales ya ora apa-apa. Sing penting dibales ganing Gusti Allah niku, Pak. Karena balasannya surga. Yang kedua, watasilu man qata'aka, menghubungkan terhadap orang yang memutuskanmu. Nah, biasanya mohon maaf Pak, tak melu takon. Sing biasa dadekaken masalah keluarga, ruwet dan keluarga, pertengkaran dengan keluarga, perceraian dengan keluarga, gara-gara apa? Biasanya gara-gara apa? Waris, bareng waris. Kebanyakan itu keluarga karo keluarga pecah, ya gara-gara warisan. Sing wadon ngotot, sing lanang ngotot, sedulur wadon jaluke padha, sedulur lanang ora gelem, sedulur lanang ora. Bagiane wong wadon kuwi wis sathithik ngerti. Sing wadon jawab oleh sak. Ora isa. Kudu mada. Yen ora mada nyong ora niko. Ora nyong ya anake bapane, anake ibune, sampeyan ya anake bapane pada bae anak kok. Bagiannya beda-beda. Ora bisa. Sing lanang apa? Wah, aturan agama arti ora isa. Tukaran ya lah, adik kakak tukaran. Barang wis tukaran, ora sida dibagi-bagi warisane tukaran ya. Pecah sadulur wadon karo sedulur lanang. Ya contone. Tapi nyong ora cerita niki bong dadi ora niki anak-anak. Lanang wadon pecah. Barang pecah, ya ngapunten wong sing kepengin oli surgane Gusti Allah, kowe cepet-cepet kudu nepung namane. Ya, balik namanya seperti semula jalur pangapura disit supaya bagaimana caranya supaya balik maning kayak mau neng ngono lho. Yen kados niku tidak melihat kakaknya atau adiknya. Nah, sumpamane sing jalur pangapura kakaknya disit sih, oh bagus ora masalah karena balasannya apa miki surga. Hisabnya diringankan, balasannya surga. Yen balasannya surga kan orang dari kakak adik, Pak. Di mulai dulu itu yang nanti akhirnya dapat surga. Ala-ala sedulur lanang teka maring sedulur wadon. Bareng duduk-duduk lawange. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampean Mas, mene apa? Wis mana balik karo sampean. Yo ora dijengkel karo sampean soalé. Wis kok dhewe aja jengkel-jengkelan. Ora, wis balik bae. Kok dhewe oleh sak. Balik. Ya, yen panjaluk pangapura karena balasan di surga, kowe niat yen dijengkeli, kowe niate aja jengkel maning. Yen ditolak dolan, kowe kembali pulang ya, siap. Yen nyong yen ora diampura ganing adine nyong balik membawa senyuman. Membawa apa? Senyuman, jangan marah. Karena balasannya apa niki? Surga le maneman. Balik. Barang balik tetep kok senyum adine nyong ora ngampura ya. Wis minggune maning teka maning oh. Minggune ngarep teka maning. Barang teka assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas sampean mene maning sih. Nyong butuh sampean. Wis mana balik-balik. Kok dingin. Balik ke sana apa? Ya wis nyong tak balik. Iya mangan los. Balik. Ingat. Sabar. Baliknya tetap membawa senyuman balik. Barang minggune ngarep ngerti, oh ya dia senengnya martabak. Tokok martabak bu, barang di tokok martabak telung kayo telung apa nih? Telung apa nih? Telung loyang oh, telung bungkus sekalian martabak manis. Nah, barang pas anjok ning omah dicangking. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nah, terus kowe niki adi wadone metu. Apa Mas? Dingin, jago. Ora usah jago, ora usah. Wis balik bae balik. Ya wis yen balik ya mana martabak ngoponakan. Ora bisa. Wis malah gak balik bae, gak balik. Ora gelem gak balik, Pak, ya. Ora gak balik, tapi pulangnya dengan membawa senyuman. Karena balasannya apa niki? Surga. Masya Allah. Barang balik dheweke nang adine ora dipangan, pangan dhewek mau. Ayo ya. Ya, yang sering ditekani nanti dengan sendirinya hatinya akan lunak lemes songko. Sering teka bae. Maka wong sing sering teka kaya kuwe, Bu, Pak temut-temut, balesane surga, Bu adine bu kakange sing mulai dingin, kuwe balesane apa niki? Surga. Tapi yang paling terbaik adalah sing enom di sing paling apik lho ya, sing paling apik. Tapi yang wong tua mulai jaluk pangapura dhisik, bagus jempolan, itu termasuk orang yang mulia, Pak. Aja gengsi, aja gengsi. Karena apa? Balasan apa niki surga eman-eman. Sing terakhir, wa ta'fu amman zalamaka. Engkau memaafkan terhadap orang yang pernah menyakitimu. Gelem ngampura maring wong sing pernah nyakiti. Ngoten, jadilah orang yang legowo karena Gusti Allah Maha Pengampun. Innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Weh umate termasuk kula kali panjenengan dianjurkan supaya saling maaf memaafkan, memberi maaf terhadap kesalahan orang lain supaya insya Allah mendapatkan surga. Allahumma amin ya rabbal alamin. Karena waktu sudah cukup malam, ternyata jam 11:30 kurang 6. Ini jam dulu loh ya. Nyuwun pangapunten ya Pak ya. Pak, yang kurang dibagi, di Pak Lurah nggih. Campuran Ibu nggih. Pak, Bu, Mas, Mas, ringokna dingin ya. Ringokna. Seumpama boten ngaji secara langsung kali kula. Seumpamane boten, silakan ten YouTube, monggo YouTube ya. Ning YouTube monggo Pak Lurah. Carane YouTube pastikan ana kuotanya apa ora. Yen nakal munyung-munyung untuk kesel. Nah, pastikan klik YouTube, ketik K Misbahuddin Tegal. Ana Tegal ya Mas ya. Sebagai Misbahuddin penceramah yang masuk YouTube niku kata ana telu ya, Misbahuddin dari Jawa Barat, Misbahuddin dari Tegal, Misbahuddin dari Purwodadi. Yen panjenengan pan ngaji kali kula berarti sing diketik K Misbahuddin Tegal. Ngoten nggih. Silakan panjenengan milih temane nopo, monggo. Pan ngaji halal bihalal silakan, pan ngaji walimatul ursi monggo, pan ngaji walimatul khitan dipersilahkan, ngaji di dalam kota maupun di luar kota monggo. Jangan lupa di subscribe, subscribe ya, mengikuti oh, ngoten ya. Terus yang kedua channelnya kali khusus kumpulan di TV-TV Pak ya, cuplikan-cuplikan. Nah channelnya ngono Misbahuddin Tegal TV. Wonten Tegale tetep Tegal TV. Bilang ning kono teng mriku niku wonten khusus TV-TV. Kula ngisi teng Kompas TV, TV One ya. Terus ngisi di Cahaya Indonesia News TV, dari ngilang teng mriku. Ngapunten para bapak para ibu, tujuan kula mboten pamer, Pak. Ya kok ngandisi ya, Pak ya. Ya Bu ya. Tujuan kula niku mboten pamer mboten. Tujuan kula seumpama ana wong sing gelem ngaji kali videone kula, berarti kula niki asal pahala, Pak. Semakin banyak orang yang ngaji lewat YouTube channel kula, semakin banyak pahala yang saya dapatkan. Tujuannya mboten pamer, naudzubillah min. Nah, karena waktu sudah cukup malam, mudah-mudahan pertemuan hari ini bermanfaat bagi kita semuanya. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Monggo saring-saring doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin wa dzakirin hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa sayma maghfiratik. Wassalamata min kulli ismi wal ghanimata min kulli birri wal fawza bil jannah. Wan najata minan nari wal afwa wal hisab. Allahumma sallimna min afari dunya wa azabil akhirah fa innaka khairus sa'idin. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subulas salam wa najjina minaz zulumati ilan nur wa najjina al fawahisha ma dhahara minha wa ma batana. Allahumma barik lana fi sam'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim waj'alna syakirin li ni'matika musnina biha wa qabilina laha wa atimaha alaina. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.